Mbak Niken genah tegas jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono ya. Alus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Kok lek alus sing ngono. Lho, kok lek biasane alus sing ngono kuwi. Kan iki senangan iki menggiring netizen kok akan. Bocah aku dijat Mas lho. Ora, jarimu bodo amat. Lah ya wis aja menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tambah cerita sik dawa. Iya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho ngundang anjuk ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo wong biyen sabane Nganjuk ayo. Tanggapan